Wis khawatirno karo Kanjeng Nabi zaman akhir iki nggo. Katsirul khutaba, qalilul ulama. Akeh tukang-tukang pidato, tapi titik yang betul-betul ulama. Apa maneh saiki? Kiai-kiai internet, kiai-kiai YouTube, kiai-kiai media sosial. Ngapunten yo. Kadang-kadang ora patek kiai wis kadung diceluk kiai. Lha sing saiki mbok gandrungi model ngono iku to. Nganti sampean nglalekno kiaimu sing mulangi dasar-dasar agama, sing mulangi kon wudu, sing mulangi kon salat. Kowe iso nawaitul wudu alira pengil hadasil asghori. Wis saiki mbok lalekno sing mulangi huruf hijaiyah mengenalkan baca tulis Al-Qur'an. Saiki mbok lalekno. Terus sekarang kamu lupakan, kamu lebih mengidolakan karo sing mbok kenalno nggone media-media sosial. Kamu belum tahu kapasitas keilmuannya. Wong meneh gak tahu nang pesantren, gak tahu mondok, gak tahu belajar ilmu alat, gak tahu belajar nahwu shorof, usul fikih, mustalah hadis, mantek balaghah, gak tahu ngerti asbabun nuzul, gak tahu rusababul wurud. Ngawur syukur jeplak.